Karna mawingis-wingis pindha landheping Trisula Moga markata lir kabaranang Paman Durna panjenengan menika dos pundi to? Jare pendhita kok mencla-mencle blendra-blendri sing dadi rembuke. Loh, mencla-mencle kados pundi to, Nger? Wiwit budal saking negari Ngastina sekawit namung badhe Banda Semar lajeng katuraken Kyai Prabu Duryudana sareng Semar manut kula Banda nanging malah lajeng dipun larung teng samudra. Monggo kula wau sampun rembagan kalian Semar purun kula Banda nanging bab keselamatanipun Kakang Semar kula ingkang nanggel. Mboten nginten jebul Semar malah dilarung. Banjur kepiye, Hara? Oh, pancen Semar tak ajapatine. Merga nek Semar mati Pandhawa bakal ringkih. Semar wis ora kondang meneh nanging sing kondang Begawan Durna. Oh, lah dalah. Lah kok dadi epeh temen gedhokane Pendhita Durna. Ngerti ngono aku mau moh kon ngrangket Banda Semar. Tur meneh karena iki jejering senopati yang tansah jaga marang watak. Jaga marang watak lan jiwa kasatriyanku. Yen pancen arep ngadepi Pandhawa kudune diadepi cara kasatriyan nyoh dada di dada. Ora kok kanthi cara licik kaya mangkono. Oh, penemban. Sampeyan wis ngorek-orek raine Narpati Basukarna. Mulai nganti Semar iku ora slamet sampeyan kudu hitungan karo Narpati Basukarna. Dara. Bapak niki pripun sakniki? Nggih, Gus. Wau ngajeng panjenengan pun bondo Bapak. Ning sampeyan yo saguh nanggung bab keselamatane Bapak. Iya, Petruk, iya. Pokoke kula nggih nuntut tanggung jawab. Nuntut tanggung jawab kalih sampeyan Ndara Karna. Iya, punakawan iya. Wis to aja padha tangisan, lan aja sumelang. Karena mesti bakal tanggung jawab. Saumpama bapakmu mati, mengko karena saguh dadi jole bapakmu. Kuwi lha tenan ora? Nek tenan bapak ben mudhar wae ora apa-apa. Ora masalah aku. Ndara Karna ki lunga kok. Ora ngono kuwi to, Gong. Lho lumayan lho bendara anyar tur lunga wis ora ngawur to, Gong dadi. Wah. Wis ora sah padha tangisan. Karena saguh tanggung jawab sautuhe ya mung gungunku ki ana lelakon kaya mangkene kok Pandhawa lan Kowe Prabu Kresna malah ora ketok. Lah nggih to. Mongko kakekne Semar ya pamomonging para Pandhawa lho. Wis ayo tak kanthi. Tak kanthi lelakon iki para Pandhawa kudu ngertipun monggo kula tak nenggo teng gising samudra mrika mawon.
kayon katiyuping angin sumya swaraning karengyan samirana maworiris lumrang kandaning puspita ae ana titi sonya madya ratri raras rumedeng akoso Praudara, pirang-pirang pisowanan Kakang Semar ora cebot saos. Apa sekirane Pandhawa keluputan marang Kakang Semar? Wah, saka pangrasaku Pandhawa ora kaluputan karo Semar. Mongko sing wis-wis Semar ora sah dadak ditimbali mesti sowan. Iki ngati pirang-pirang dina sowan pisowanan Semar ora sebo caos. Nadyan kula ugi mekaten. Kula kados mboten damel mesguling manah Kakang Semar. Ya wis. Yen pancen mengkono Semar sejatine ana ngapa, paraga ayo ditanjike ning Karang Kadempel wae. Hang merbaning kang sinong mati gawe gelar nararya mbek susutira pamo sangwang rempak suranggangkara kita umangsa Koko Prabu Kresna, Yai Werkudara Arjuna malah padha kandhek ana kene. Koko Prabu Ndorati kula ingkang suwan Koko Prabu. Pun Kakang Nyai Karna kok malah ketemono kene mongko sajayana wigati ingkang Nyolowadi. Yai, Koko Prabu, kedahipun ingkang nyuwun prisa menika Karna. Lho babagan apa Yai? Kula ngertos. Mestinipun Koko Prabu Kresna lan adi-adi kula menika nembe sami raosan ngrembak Kakang Semar. Nggih napa mboten? Lho, kok si Adi iso ngerti? Inggih. Ngertos kemawon. Namung kula menika gumun setahun jembleng sarendeng kalian kadang para pendolan Koko Prabu. Ing atas Semar menika momong dhateng para Pandhawa menika bebasan wiwit Jabang ngantos Trapang, wiwit Kuncung ngantos Gelung. Nanging kenging menapa Semar boten sawetawis wekdal, boten sowan. Nanging boten sami nanjaken. Lho mengko dhisik to Yai. Mengko dhisik iki pun Kakang lan adi-adimu lagi arep budal menyang Karang Kadempel. Arep nanjake marang Kakang Semar. Kok lagi saiki? Kawit wau ki ewa apa? Mongko Semar samenika nembe wonten salebeting bebaya malah kepara sisip sembire Semar badhe dumugi ning Sirna. Krana kalian Pendhita Durna Semar dipun larung wonten ing samudra.
Oh Prabu, Dimas Werkudara saha Dimas Arjuna sami kesah sajaipun badhe ngupadi dhateng Kakang Semar. Nanging kok Koko Prabu menika malah namung kendel kemawon. Yo, merga pun Kakang iki saktine gumun marang Nyai Karna. Gumun kados pundi? Sing wis-wis Nyai Ngawangga kuwi tansah bebarengan kelawan Paman Durna lan Paman Sengkuni nggone ngudi golek ringking Pandhawa. Gedene ngajab sirnaning para Pandhawa kok iki si Adi malah katone mbelani Semar lan para Pandhawa. Mongko Nyai Karna kuwi senopatine Nyai Duryudana ing Astina. Nganti iki mau Nyai Karna mele-melehake marang Kresna, Koko Prabu. Inggih, leres. Kula menika senopatine pun Ngastina nanging nadyan kados pundi Karna menika jejering satriya dados kedah saged milah-milahaken. Pramila babagan ngrena pejaipun para Pandhawa kalebet ngajab senanipun Kakang Semar kok mawi nganggo cara culika utawi licik Karna boten sarujuk. Lah yen pancen badhe mejahi Pandhawa inggih kedah mawi cara satriya ingkang merwira nyoh dada ndidada. Menika dados kan tetep ngugemi dhateng jiwaning kasatriyan. Oh, adiku Di, nganti semono nggonmu ngugemi marang jiwa kasatriyan ya wis ayo ditungkong nggone padha ngupadi Semar. Monggo Prabu. Mangsuli cariyos ngajeng Kilurah Semar ingkang wonten salebeting cupu den larung ing samudra temah kumbak kumbuling kegawa alun gegulungan. Nanging eling-eling Kilurah Semar dewonge jawantah nadyan den larung parandene Waluya Jati saged luar medal saking cupu saryang rajut Sang Suksma Jati. Rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila rengganigara sageter Raga Jati. Apa to sebabe dene Raga Jati ngracut marang Sukma Jati? Sukma Jati. Aku mung bakal takon marang Sukma Jati. Dan sekirane wis ora kerasan manggon ning awakku, wis ora kerasan bareng karo aku, mbok ya wis aku tak mati ana telenging segara iki wae. Raga Jati,
Nadyan taun nono windana nganti tekaning abad, aku ya Iwang Ismaya tetep kudu ngomong marang Raga Jati. Iya. Ning kena ngopo Semar ki mung kepengin netepi jejiban dadi pamong agung. Lah kok dadi cobane abot kaya mangkene. Mula sampean banjur tak rajut mung bakal tak tanting. Apa sekirane Sukma Jati sih betah momong marang Raga Jati? Meraina semubang Iwang Haruna kadinatraning anggora apuh sabdaning kukila ringkani kara sageter kini tunganing kong leru sing bini panca Ung ilahing Raga Jati kutinitah pancen pinesti dadi swargaku. Ya senadyan tata gelar mung derajate ngaceplik nanging kewajibanmu abote ngungkuli wong nyangga bumi. Wis samestine lamun akeh pacobane nanging Raga Jati ora kena ngresang-gresula. Kudu tetep tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, tetep dadi panuntuning jiwane manungsa supaya tumindak utama. Lan Raga Jati tetep dadi mustikaning titah pepetinganing para jalma kang mengkono. Aku tetep sajuga manjing momong marang Raga Jati. Ya. Nggih, Gus. Nggih, Gus. Nunggu bapak sing dilarung teng segara. Niki nembe nunggu nasibe bapak. Nek pancen pinesti bapak sedo mergo keli ning segara. Nek yen saged layone bapak saged ketemu. Lah niki kok Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih teng mriki. Wah, aku ya goleki bapakmu mergo iki aku mau didhawuhi karo Karna kakangku. Aku ya goleki Kakang Semar Petruk. Lah mau ki dong apa, Ce? Kok nembe saiki?
Bapak suwe ora se bocah iki mestine ya terus ditanjeke. Nah bareng krungu nek bapak dilarung teng segara do bingung. Apa ora? Eling lho Gus, eling. Panjenengan menika dimong kalih bapak wiwit do isih timur. Nah bener kuwi Tru, ning ya ngene, piye Gong? Ngene ya. Bapake dilarung ning segara mau-maune merga ketekan Durna. Mongko Durna ki gurune Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ning sing kudu dipikir Semar ki le momong Pandhawa ki wit jabang nganti cerapang. Dasare labahane bapak ki ya kaya tenan, ndak saiki mung kari abot. Bapak apa gurune? Aku ki percaya sing jeneng murid mesti wae setya bekti karo gurune. Ning apa ya nek pakartine gurune nasar tumindahe kaya ngono kuwi ndak arep ditiru. Apa meneh pendhita kok senengane memateni sepadaning titah. Nek aku nek Bagong lho ya, Truk. Isin aku duwe guru sing kaya ngono kuwi. Ana apa? Durna bapakku kuwi guru sing patut tak bekteni. Tak pepundi nanging kena ngapa? Wah, kowe mentala merjaya karo Semar. Tegel wae. Ora tegel sebab apa? Semar ki mung derajate ngaceplik. Mung punakawan wae nganti kondang ngomandang jenenge. Aku meri. Aku sing pendhita Durna wae kalah kondang, Semar kudu mati. Semar kudu mati. Ora tegel sebab apa? Guru ki pancen digugulan ditiru. Wah, ning bab pakartine guru sing nyimpang saka bebener kuwi ora kena ditiru. Mula gandeng kowe wis bondo Semar kowe uga kudu tak bondo. Wah, Werkudara karo ngopo? Wah, menengo tak bondo kowe. Wah, Werkudara. Werkudara. Werkudara, Werkudara. Ndarakarna. Do tindak pinggir kali niku ajeng sami penging napa pripun? Prabu Kresna kok pengin iki ya ora mungkin to ya, Reng. Wis pripun sinuwun? Kersane pripun? Petruk.
Pancene iki mau aku nampa ature Yai Karna ya babakan bapakmu Semar ya Kakang Semar sing dilarung dening Begawan Durna. Mula yen ana luputku sing gedhe pangapuramu nganti kelepian nggonku ngatekke marang Semar. Lah iki to, wong panjenengan niku Titis Wisnu, dasare panjenengan kali Kyaine Semar niku sami-sami dadi pamomong. Ning Semar nandang Cintraka panjenengan sing jare Titis Wisnu kok nganti boten tanggaping gati. Lah malah Ndara Karna niki wau sing Titis nyatane panjenengan diemutke kali Ndara Karna Petruk. Ya senadyan Kresna ki Titis Wisnu nanging kepiye wae Kresna isih kesandangan badan wadak. Tegese ora bakal bisa wal saka ina lali salah lan apes nganti peteng jagatku Petruk. Nggih. Saniki kula tak tanglet. Bapak saniki nasibe pripun? Tesih sugeng napa mboten? Wis to. Bapakmu ki persasat dewa pengawak menungso. Anak-anakku aku isih urip dole. Bapak. Wah, bapak isih urip. Iya, aku isih urip dole. Wah. Syukur bapak tesih waluya. Ora sida mati to, Pak? Wah, asem. Syukur seketi jumurung dene Kakang Semar isih waluya. Kakang Semar. Syukur pinanggih rahayu. Nggih. Sing jeneng ala niku mboten badhe tumama ing becik. Senadyan diranjap gegaman nadyan dilarung ten segara. Nek pancen Semar isih dikeparengake urip ya mung gumun kula niku lupute Semar niku kalih Pendhita Durna nggen pundi? Luput kula kalih Pendhita Durna niku nggen pundi to? Purana gatining carita jeneng sela adar kali sasonderan apuranten wonten lepat kawula. Werkudara, aku ki gurumu kaya tak banda ki kepiye? Wah, wis ben. Kowe mau bondo Semar, saiki genti kowe sing tak bondo. Wah, iki wis mandi tenan. Omongane Bagong jan mandi tenan. Iki kepiye iki? Durung arep dikapake. Dilarung wae. Aja. Aku ora iso ngae aja dilarung. Aja dilarung ya Bagong, aja dilarung. Wah, Semar Durna wis tak bondo. Mangsa borong lehmu murba. Penemban Durna. Jane luputku niki napa to? Aku ora rumangsa bibiti ala kalih sampeyan. Lah kok jenengan tegel nglarung kula teng segara. Kakang Semar. Aku meri karo Kakang Semar, aku kalah kondang. Kakang aku ngrumangsane luput aku njaluk ngapura. Anak Prabu Kresna ngger ngawga kula nyuwun ngapura Werkudara Janaka Punakawan. Aku njaluk ngapura, aku tak njaluk pamit tak bali ning Astina, bali ning Sakalima. Nggih, mboten napa-napa pun monggo mangwangsul.
ya Kakang Semar matur nuwun ya Kakang Semar. Wong luput niku nek wis ngrumangsani lupute nek wis njaluk ngapura ya kudu di ngapura waton aja dibaleni meneh. Mula kabeh lelakon iki kena dienggo kaca benggala supaya urip wonten madya pada niki kebak katentreman. Adoh seka memungsuhan lan tansah dicaketke marang sanak kadang. Sanak roang mitra karuh kersane rumaket leda seduluran. Urip samat sinamadan daya dinayan bantu binantu. Wong urip ning alam padang niki nek duwe musuh siji niku wis kakehan. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti rahayu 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 ndara. Wow, tepuk tanganipun, keplokipun malih. Wah, luar biasa nggih. Mas Gading Pawukir, lampanipun Semar Bandan. Inggih kalenggan menika saestu katuraken sugeng panuwun dhateng Bapak Kepala Sekolah. Wis saking enjang sambutan ngantos dumugi kalenggan menika mboten nyat saking palengganan sekedap lajeng mresani malih ngantos dumugi kalenggahan utawi wekdal menika. Ugi Bapak Parman, wah iki nyuda rasa nanggap samba sebit iki Pak Parman. Nggih. Inggih hatur nuwun sasampunipun urut Watos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung ngemotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Om Ilahing astu nama sidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuhmu apa? Ing antarané wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Wah, kaya apa ya kaya? Pun boten sah dikakek tadi Guru. Kek diteruske mawon. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggep bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa. Kita kena bali menyang Amarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggep luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Kepiye Sena? Mangko dhisik aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging kepiye? Sena, apa darunane dene jeneng kita ndadak takon mapane bener lan luput? Yo. Merga sing tak anggep bener kuwi durung mesti bener. Tumrap kaki guru, semono uga sing tak anggep luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Sebabe apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gedhing keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora. Lah, ngono. Rasain lo. Sing adile malah
diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Ampun ngregoni Werkudara. Bener iku ana 3 perangan. Benere dewi, benere wong akeh, lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Kepiye? Wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan. Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsulana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran kumawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mangko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene, merga buktine ya wis ana. Buktine apa Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar. Drana lila ing Bandalega ing Pati, ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli. Kaya mbarep kakangku, ngendi ana ratu sing nyawani dijaluk terus diulungke. Ya mung Punta kakangku. Mula ramu kalian panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput? Monggo. Wah, edan tenan iki Werkudara wangsulane tledak-tledok ning kok sarwa mengke sarwa bener. Ah, ngatos-atos lho di guru. Inggih, Kakang. Nanging Werkudara wangsulanmu kuwi luput. Werkudara menika wangsulanipun lepat. Lah, nah iya ta, tenan to. Bener ning diluputke genah golek masalah iki. Wah, ora kencang laweng. Wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena, wangsulanmu iku luput dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku kuwi dasare apa? Ya luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendih kawibawaning para dewa. Yo sakarepmu nggonmu merteke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasanmu. Wah, malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mangkono kuwi mau mung budal saka ati meri srik lan gething. Wah, iku wis jeneng genah-genah iku. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sing ora kurang penyacat. Ah, wis ora karuan iki. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mangka ingkang wenang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Mangka Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput. Gusti aku tak takon. Titiane brahmana kuwi apa? Apa jubahe apa surbane? Apa udenge apa tasbihe? Titikan kabrahmanan ngono dudu jubah lan tasbih nanging pambegane lan wewatekane. Pambegan sing kepiye? Sing nganggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang krodhaning hawa nepsune dewi. Ya menungsa kuwi mau menang sinebut brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dewi. Wujud apa? Wujud hambek suci sartane sabar lila lega turta hambek berbudi bawa leksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep Punta kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0. Pun ngalah mawon, Di, ngalah mawon. Tur meneh
Punta kakangku nganggo jeneng Punta Dewa lan nganggo gelung keling kae dudu karepe barep kakangku. Nanging kae sing menehi jeneng yo Pandu bapakku sing dandani nganggo gelung keling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena apa barep kakangku sing mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kaya. Ora mungkin disalahke. Kejaba saka kuwi. Wah, barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging apa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tanggep dadak nglayoni jujolan usuli genah. Nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung, banjur gugat wong jahil mau tok turuti, banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Pun ngaku mawon, Dik, ngaku wae, pun ngaku mawon. Sinten sing usul ngene iki mau? Wah, kaki ngaku sapa sing jahile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangi marang kabeh apa sing dadi panjakaku. Kita duwe darbi panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku, Gage. Bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran aku wis ngerti sing jahili aku sekadang. Kuwi malah cerak atekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Wah, di belakange mawon Adik Guru. Adik Guru ning ngluputke Puntadewa niku merga kena pangangrui si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara. Prasajan wae sejatine pancen ana kang mboya sarujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling. Banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur mau ya kuwi Bathari Durga Werkudara. Kagyat Hyang Ginata Srukacarayan marang aturira Sang Resi Kaneka Putra Saksana Gya Nidikara Meleng Cipta. Oh, panjenengan niku ados pundi Dik Guru? Wah, karo awake dhewe kok nganti kleru-kleru kaya mengkono kuwi. Mbok ya mangke nganggo cakepan sing liyane lah ya saged dadi Guru. Sampun refleks maca Quran maca naskah Kakang Narada. Ah nggih mboten napa-napa pun. Ora leda jare wong adaplok. Aku wis bedhek kawit mau. Kandhane kok. Adik Guru ki mbok nek wis muni ketekan Durga ki jan mbuh. Wah, apa mesti kegugur luwe-luwe nek muni Durga sowan janji wis nganggo klambi ketat. Nganggo kathok sak dhuwur dengkul. Nganggo kathok sak dhuwur sirah. Wah, jan wisan. Wah, jane iki ya wis pegatan. Neng kala mangsa iso sok diagem dibutuhke. Wah, gandeng wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Bathari Durga. Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukumen aku wong ilahing ya Werkudara. Ulun mung nuruti panjalukmu ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake
nandang kaluputan. Dene kumawani nglangkai wonang ulun, mula banjur ulun patrapi pidana sing abot. Mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat jaluk dihukum cara kepiye. Gagi milya Werkudara. Wah, nek pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candradima kok Mas Caitan iki. Wah, Werkudara Caitan. Anggapmu apa? Kawah Candradima iki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon panggedhongane para yitma ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundha wae pangarti nalika isih urip ana ing jana loka. Mongko panase pitung panas Madyapada lah kok kowe njaluk dicemplungke iki dan apa kepiye? Wah, lah iki kacau dadi lendut. Wis dadi awu. Dadi butiran debu kowe ngomongko. Wah, wis ben. Tak lakonane. Werkudara, yen mangkono Gagi kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candradima tumuli nyemplunga dhewe. Wah, yo. Jlamprong, kembar. Aja dile, ayo tak gendong nyemplung kawah Candradima le. Kencang wis pura pripun Adi Guru menika? Wah, Adi Guru malah namung nggogo kersaning priyangga. Wah, wis. Sampun Kakang, niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nah, Werkudara kadang mboten lepat. Malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil. Adi Guru menika nggogo kersaning priyangga. Namung ujar dane karepsan nanging eling lho Di Guru. Ala mboten badhe tumama ing becik lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra. Tanpa tinimbalan apa wigati apa. Indra ana wigati apa? Inggih, Rama Pukulun ngaturi uning bilih kayangan geger. Para apsara-apsari sami lumajar, sami bingung krana wonten pangamuing buta ingkang ageng selawan-lawan. Sedaya wangunan dipun rusak, temah bibras langkrah. Lah, rak tenan to. Lah, rak apa? Nembe mawon kula rasan. Nes kabeh tumindak Allah niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk. Ora taya pripun saniki? Sampun Kakang Narada, Surawati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalike lan ngendhake marang buta iku. Inggih, ngesuaken dawuh nyuwun pamit Pukulun.
ana buta putih munggah kayangan wani ngrusak wangunan. Kita sapa? Wah, dewa kok ora waskita. Aku ki Dewa Amral. Nganti gawe rekoli. Kori. Kori sela matangkep. Ah, ngono kuwi. Ku arep ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat tak kandhani. Ndi Werkudara Janaka karo kembar tok delikke nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kekula nguntal malah tak bleki kowe. Ah. Oh. Aduh. Ah. Wah. Hey. Ana buta gedene semono ora duwe tata krama. Ah, buta kok dadak nganggo tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngapa kita iku titah wantalan badan wadak. Mongko apa wis diyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral. Mbora idep. Ayo Werkudara Janaka karo kembar. Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kowe Bathara Guru. Kowe Dewa Nasar tumindahe tak gegulungku dadimu. Aja mlayu. Aduh, pripun Kakang Narada? Jebul buta menika digdaya sanget. Ah, nyandani kok. Ah, wirangan to Kadi Guru. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun. Saniki Adi Guru mandhaping Marcapada, pados pintos rayan mawon Adi Guru.
kagayon kati yuping angin sumyak swaraning kang renggan samirana mawar iris kumrang kandaning puspita hae ono titi sonya madya ratri raras rumadeng akoso bocah bajang gireng angin sirping sawang arupa gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sawang pertanga pati ingkang jebul saking brangwetan dan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya Dewi tata sing kawantian dewasane wau ta wancin wis ngancik gara-gara bumi gonjeng mandelung ngang langit samudra kocah sumemburat pindha kinabara banyune kang gunung lawa bangka mawatu geni katembuing bayu patra ing akasa kumludhuk swara lira gelap sastra kakayon repakatya ten babati katembuing Pancawara gara-gara apa to pertandane gara-gara apa hayo gara-gara ing jagating pakliran saya mau ngurmati miji loro parepat Punokawan Kelurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurah Bagong yang sami gegojekan madyaning ngala romba alon arire